peksi larange ra jamak-jamak lho nek manuk iki oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta kowe isih munine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithithik wae 7 yuta, 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Biyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing ning omah ming bojoku tok. Aku mulai iki ming nyuwara. Kok saged? Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngirokke apa kuwi? Biyo iki ngrungokke apa ya aku. Angger tak petet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nah, ya pancen bener iku mau. Ketoke dubeyo kok kewingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk ki nganu Mas gamelane anu. Ya tak tutke iki arep ning kamar mandi aku ning ngarep lawang kae. Mas, ana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Podang kuning ya nggo tatin tatinku goleke liyane ya lali janjine apa-apa ayu mengko ayu ki disediani apa-apa oke cara Banyuwangi ya oke cara Sunda ya oke ya cara apa-apa entek kaya panganan ya bablas ya ora apa-apa ya nggih podang kuning ngono Mbak Ika saka Tanjung Sari ki no. Iya. Cerak ki Mbak. Cerak, Pak. Bu cerak malah cerak saka kene to ki? Nggih. Ha nek saka Mblekunang wingi kok malah limuni ado. Nggih, Mblekunang. Nggih sami. Iya ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku ki sok. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak. Plosone pundi? Lariku niku lho. Niku kan 2 punthuk. Ah iya. Sak kayange. Iya. Amune 2 punthuk 3 gunung e. Edan kok 2 gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. 3 punthuk e. Aku ya oleh wangsulan pinten punthuk mulai Pak? 3 punthuk. Oh nggih, matur nuwun. Kula biasane ming 2 punthuk aku ya ngono. Iya. 2 punthuk rantek to. Rantek. Yo. Anu podang kuning. Bawani mboten? Bawani yo. Nadyan wujud temong paksi. Yo, nadyan wujude mung peksi. Wong saiki peksi larange ra jamak-jamak lho nek manuk iki oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta kowe isih munine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithithik wae 7 yuta, 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Biyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing ning omah ming bojoku tok. Aku mulai iki ming nyuwara. Kok saged? Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngirokke apa kuwi? Biyo ki ngrungokke apa ya aku. Angger tak petet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nah, ya pancen bener iku mau. Ketoke
dubeyo kok kayak wingi meng cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk ki nganu lho Mas gamelane anu ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku nang ngarep lawang kae. Mas, ana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau meng ngono mau sapa aku? Iya. Neno alus manis tur merak ati bawane meh padha sriuning lah iya neno golek isi podang golek isi podang kuning neno ibu bunga lelo nyanding bisa dadi tombo mangga wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang mubeng miterangku golek ora krasa esuk awan nganti
Podang kuning jan apa-apa saiki dadi lagu ya, Nok. Iya. Podang kuning. Maune diawali saka cecak rawa ku ya termasuk manuk. Iya. Jumeneng. Ngadeg ayo kok. Lah wis pote elek kok. Wis pote ya. Iya. Rek, ayo rek. Mlaku neng tunjung. Rek, ayo rek. Iki malah sindenku saiki saya tuwa saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah nek joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngaturke apa, Mak? Apa, Pak? Ngaturke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangane iki beda lho. Kendangane tak jreng, jreng. Hati-hati kowe. Ya jogete kudu pas. Gerajagan apa bajidot kahor? Jenenge iki apa? Bajidur kahot, Pak. Ameng kuwalek kok. Bajidut kahot. Bajidor kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulina ngono kuwi Jenenge ilat tuwa, Pak. Aku ki tangi turu we. Aku tangi terus sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilemput." Ah. Kudune kemule dilempit malah kemile dilemput. Iya. Sampun dugi pundi, Pak? Kula sampun dugi ngajeng kantor spor. Kantor pos. Nah, iya. Ya. Nggih. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahor. Ora apa. Gerajakan mawon ya, Pak? Gerajakan nggih. Lu ganti meneh. Oh iya, gerajakan. Kula dereng milih kok wau. Oh iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. TK ki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong kene. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Ya. Dibawani anu apa jenenge apa gerajak anu apa jenenge Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Heman. Sawarane gandeng belam. Wah, sing gambang ilang. Apa? Masuk angin. Hah? Oh, ayo wis rapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medhun turu nang mobil masuk angin meneh siji. Iya. Ora aku masuk angin pawarta sing tak tampa pipis. Hati-hati engko ngeneng iseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh. Banyu Gandeng belam biangan. tong tong tang tong. Kaget ta kowe? Nek cara Banyuwangi ngono kuwi. Nganggo kendange di tung. Tatung yung. Ngopo? Ngenengi ndase sing demung. Yo. Nyaram yai nosan tara
kabeh. Iya. Ya, mangga. Tanah India. Tanah India. Gumelyaring Gumelyaring taman Sarinuswan Tara. Ya. Nek tak tumblang. Tungtong tangtung. Ya, kendhangane dominan ki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber. Oh iya. Monggo, ya. Kerajaan
jogete ya urung pas iki. Ndang ndang blap. Ndang ndang blap. Trato gemblang. Nah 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 tang tong tang tong tang tong. Ya.